Fa ing kanat mongko lamun ana sapa jenazah ana iku sholihatan saleh. Qalat mongko ngucap sapa jenazah qadimu nyepetna sapa sira kabeh ni ingsun. Wa ing kanat mongko lamun ana sapa jenazah iku ghairu sholihatin ora saleh mesti elek. Qalat mongko ngucap sapa jenazah li ahliha maring keluargane jenazah. Ya wailaha aduh kerusakan awake jenazah. Aina utawi ana endi tadhabuna iku padha nggawa sapa sira kabeh biya kelawan jenazah. Yasma'u haling rungu sautaha ing suarane jenazah ku apa kulo syai'in saben-saben suci lal insana angin menungso. Walau sami alamun ngrungu sapa al insanu menungso la sa'iqa mongko pira-pira kang kelenger atau pira-pira kelenger sapa insan. Rawang riwayataken hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari. Ternyata mayit nek apik pada waktu dipikul niku ngomong mayit e. Metu suarane kan. Qaddimuni cepet-cepet aja kesuwen cepet segera kepengen ketemu alam kubur. Dewi wis merasa bahwa nanti akan mendapatkan kenikmatan. Ben langsung digomrono ibaratnya wong neng perjalanan kuwi wis kepengen cepet-cepet tekan omah ngono lho. Iki angger soleh, angger jenazah apik. Tapi angger jenazah elek niku bingung. Ya wailaha aina tadhabuna biha. Nyong arep digomari ngendi? Nyorep duga mari ngendi? Mau nih kaya kuwi suarane, metu suarane ngoten niku. Yo asli, mung hanya di sini yasma'u sautaha kullu syai'in ilal insan. Semua makhluk krungu, watu krungu, kayu krungu, ayam krungu, wedhus krungu, sapi krungu, kabeh makhluk krungu kecuali menungso. Sing ora krungu sampean. Langgar krungu, lau sami al insan la sa'iqa kelenger sampean. Iya ora? Oh jelas. Dilihat dari sisi secara nalar mawon jelas metu suarane nyarep gak endi jal jadi ora mayit dibalangaken itu sampeyan lagi mikul mayit induk langsung nyarep gak endi kowe nyarep gak endi kowe ya kowe jal sampean krungu langsung mayit dibuang kabur kaya kuwi lah mesti secara akal tok lah secara logika tapi secara tidak logika memang si jeneng mayit ketika digawe moni dilalah sampean ora krungu diparingi ora krungu karo Gusti Allah. Sing krungu niku hewan-hewan ayam krungu. Makanya ayam niku nek ana wong mati lewat ayam niku melayu. Kel. Biasane karena mendengarkan. Jajal sampean gawa ayam dekan kuburan kok ora melayu-melayu. Karena apa? Krungu siksane wong nang alam kubur. Ngoten niku. Ora sampean dadi wong normal bae lah. Dadi wong normal. Nek ora normal sampean bisa krungu kaya kuwi ora normal sampean kuwi. Setiap ana wong mati ya krungu bengok-bengok ngono mati krungu sing kono. Soal krungu kan merono-merono. Dadi suarane banter iku. Bismillahirrahmanirrahim bab tajil qada idaini. Utawi iki bab nerangake cepet-cepet nyaur utang. Anil mayiti saking mayit. Wal mubadarati lan enggal-enggalan ila tajhizihi maring ngramut mayit. Ngramut niku apa? Ngrumat. Mulai dari memandikan, ngulesi kemudian nyolati nggawa maring kuburan. Ila ayamu ta'ang yen toh mati sapa mayit faja'atan hale ngaget fayutraku mongko den tinggal sapa mayit hatta yutayaqona sehingga den yakinaken apa mautuhu matine mayit. Ateng mriki bab age-age atau enggal-enggalan nyauri utange mayit. Jadi anggar mayit kok mati, ku segera disarutangi utangi. Mulanya sampean anggar duwe utang, dipikir bukan mati ngasuk ya sih. Arep nyong mati kok utang urung disarutangi primen ngoten niku. Soale ora oleh wong mati niku ninggal apa? Utang. Meskipun tetap utang, tapi umpamane mati segera. Wong tuane sampean meninggal, kok wong tuane sampean duwe utang, sampean kudu enggal-enggal. Golek sing maune diutangi karo bapak sampean sapa disarutangi. Ngoten niku. Ya syukur-syukur sing diutangi ngikhlasne apik niku. Tapi nek sing utang orang ngikhlasne berarti kudune anake ahli waris sing segera menyar utang. Nyong ora duwe duit, ya warisnya segera dibagi. Sampean oleh warisan lemah umpamane alas. Engko alas iku sebagian kudu nyar utang wong tuane. Paham ora kowe? Aja malah pan ora wong tuwa wis mati ya wis. Aja kaya kuwi bahaya iki kono ana keterangan ya. Terus wal mubadarati ila tajhizihi segera ngeramut mayit. Nek mayit mati segera ngedusi, engko diulesi berarti aja sampai kesuwen. Kecuali matine wong kaget.
Contohnya kaget mergo bledek. Duer kaget langsung klepek-klepek. Mati. Iku aja cepet-cepet. Bukan urip maning. Engko tiba wis diulesi, wis dilebokaken kuburan dilalah urung dipendem. Diiringaken lagi diiringaken. Langsung uget-uget. Tangi. Ayo piye? Mlayu kabeh. Kenapa? Wong sing mati kaget niku aja age-age diulus do ngenteni. Supaya meyakinkan bahwa dia itu benar-benar sudah mati. Apalagi tersengat listrik. Grut gigal. Orang nemplok listrik kan kena nemplok gesen kan wis genah. Ora tersengat listrik. Der, biasanya kan jeblok der, gigal klabak, langsung lus. Klepek-klepek, ambakan wis ilang. Iki aja segera dimandikan. Bukan kuwi semaput. Bukan kuwi mati suri. Karena mati ngaget. Paham ya? Tentang ini dingin, rada suwe. Rada suwe mamane kok wong mati biasa kuwi 3 jam rampung wis dikomari kuburan, kuwi paling ora 6 jam lah. Ditambahi mbok menawa urip maning. Lha engko tewase wis diulus wis di apa? Wis dikafani, dikom kuburan dipendem nang jero kubur, wis dipendem jebule urip Kang Jajal. Jebule agen urip. Akhirnya apa? Ya mati. Lha ora bisa metu.